Joko. Boten namung dagem ingkang rawuh, tapi dagem keluarga sedanten tangga tepalih ngeten nggih. Dados wargane sehat, wargane semangat, wargane rukun, wargane kompak, wargane akur ngeten Bapak Ibu. Kula namung pesen niki kita wis mintip-mintip tangane wis ora sabar. Nggih. Kaya bakul obat pasane. Kesembihi harta kadiri wami dari hati Mugi paring rahmat dhateng Kanjeng Nabi kang ambukan ingkang tinutup lan mung kasih lan kang husliwan nulungi kelawan bebener